Goblok. Goblok apa? Nanti kali terhenti, Doro Mantri. Kanton budal dormon kok. Dor cengkulmu mlosok kono. Ayo Butak, Sarip. Monggo. Rezeki nemu sarung. Niki Doro. Doro, sarep bau, beto sarung ngeten iki. Sarunge Sarip. Joko arep iki bedhal mawon. Aja sampah aja solol. Tak tembake Sarip. Tak pas ning cewek iki. Mripat siji, loro, telu. Lah kok lurah tambah oso? Nggih kula e. Heh? Kula Lah apa kono terus kemulan turu ning embong iki? anu ngantuk. Lah sarunge sapa sing kok gawe iki? Nemu. Nemu iku mau sing kok nggo sarunge Sarip. Oh niki sarung Sarip, Pak. Tak buru teko kono mlayune rene. Lah niki wau ketemu kula eman timbangane dicolong arek kula pek niki kula gawe turu. Eman-eman dengkulmu mlosok kono. Matur suwun. Matur suwun matur. Lurah tuwek ora pecus. Matur suwun. Ora pecus kok matur suwun. Nggih. Sarip lak pendudukmu sih? Ya, Nggih penduduk kula. wis pirang tahun gak bayar pajak. Nggih mpun enten nek 10 tahun pun jerong dina. Apa meneh saiki dadi buron laroni Gopermen. Nggih. Perkara akeh Rajapati ning dindinggon ya to. Sing mateni gak urunga Sarip. Ya Nggih. pendudukmu. Penduduk kula anjene. Sing angka loro, Sarip wis pirang-pirang tahun gak bayar pajak. Nggih. Kon iki jane pecus sapa ora dadi lurah. Entos tanggak kon dadi lurah. Nggih saged. Nggih saged. Lurah tuwek bojone akeh. Nggih matur suwun. Oh, matur suwun. Ngancene bojo niku langganan nek. Celuk. Lurah noto gedangan. Aku tadi kongkon-kongkonan. Lah dapurmu dadi lurah ra pecus. Terang-terangan ngeman penduduke Doro niki. Lah man. Lurah noto Doro, nggih. Enten opo? sing jelas lurah tambah oso wis ora entos utawa gak pecus ngatur penduduke. Nggih. Siji penduduk sing jenenge Sarip. Niki lak penduduke Lurah Tambak Oso. Pancen arek tambah oso sing jenenge Sarip. Tapi mboten pecus ngatasi perkara niki. Ora iso lurah tuwek. Nggih. Apa maneh kok ngatasi perkara sing diubuk-ubuk liyane golek wong wedok rabi maneh tok. Wong anjene sehat. Cangkeme nyetret ae. Lah iki ngene Lurah Noto. Saka pihak Gopermen nganakno keputusan, Nggih, nggih, Doro. sapa sing iso nagih pajak sampak lunas nggone mbokne Sarip bakal diganjar barek Gopermen. Ngoten. Nek pancen awakmu iso ngatasi perkara iki, ya awakmu oleh ganjaran, apa maneh nek awakmu iso nglunasno pajake mbok Sarip. Ngoten. Ya. Siji gawe, loro gawe. Kula nyekel kali Sarip. Kanton binara. Kabeh lurah? Nggih. Tutno lakune Lurah Noto. Nggih. Ya. Wah, ganjaran. Apa iki? Upas? Iki Siap? Melu aku.
tuwe aja nangis-nangis ae. Ngene lho, Yuk. Jane aku ya gak mrene. Tapi wong eling-eling rika iku pendudukku. Aku sing diseneni ambek Ndara Mantri barang iku. Salahmu apa kok mari disenen karo Ndara Mantri? Yo salahe gak salah. Mergo aku belani rika ae. Halo. Belane aku apa sih kok belani iki lho? Pisan menolak gak tau bayar pajak sih. Wah, iki ora ayo jane wae gak tau bayar pajak. Kuwi apa mana apa mangan arang-arang. Makane rika ben urut aku lah enak. Perkara sarep ae digedhekno wong loro kena nglayani aku. Lah enak. Kaya ngono ta. Dari iling-iling sing tak enggak kok. Eling apa lah? Sarep iku lah mursal gone dalan-dalan iku gelem tukaran nah. Aku sing diseneni Ndara Mantri. Apa maneh rika gak tau bayar pajak. Ngono lho. Eling nopo ora sarep lakone elek sithik. Aku tak mentol ambek sarep eling-eling jarku ya wis perkara pajak ya tak lunasi, tak ewangi dodol-dodol sawah. Tapi ya iku peno tak wayu. Cok ngomong kaya ngono ta lah wong wis tuwek. Tuwe Lah lah, mate lapo kok dipikiran kaya ngono sih. tuwe lah wonge ya. Tapi anu lah ana dana. Ya apa kira-kira peno gelem nglayani aku. Ngomong kaya ngono ta lah. Kudu tangga kanan kiri kok dianggep aku ki nglakoni elek. Wah, wong ngene tangga karo aku pamong yo. Wis ngerti awakmu iki pamong, Dik. Terus ya apa aku ki wis tuwek terus aku mikirno anakku karo kaya ngono sarep karo muale. Lah yo, timbangane peno mikir ijen, ae dipikir wong loro. Pokoke peno gelem ambek aku, arang-arang aku rene iki. Ya. Kok peno iku ndek surat tengku. Peno iku sawangane tuwek tapi jek rada ayu yo. Terus terang ae peno iku rasane atiku kok jamu apa nek. Jamu apa? Kok mumpluk-mumpluk ngono lho. Kok iso jamu barang aku lho. Gak tau jamu, Dik. Sapa sing kake dhuwit wong sari gak tau ana omah. Masa kena ngono ah. Wong jenenge wong gak kena ana kanca welas. Ngono. Iya apa kira-kira? Sarep ngene lho ya. Sarep nek mulih. Warao. Kongkon mulih ngono ae lho, aja oleh mulih. Adane goleki londo-londo Superman kabeh. Ndara Mantri nek kepethuk Sarip langsung dipateni. Temen tadi wong kaya ngono iku. Agak temen lapo. Gak goro karo aku. Aku tak mesti ngomong tau goro iki. Aku ngomong apa anane. Mangkane Sarip ya ayo dilindungi eling-eling pendudukku. Lah rika ya pendudukku, ngono lho. Sing kebacut nyene Sarip, gak tak elingno. Apa gak ngono, aku dhewe sumpek kok. Nek petuk elingno ya, Dik ya, ngesakno karo aku. Jeding peno jek kosong. Hah? Jedinge jek kosong. Ya sik kosong. Aku tak melok nang jeding ya. Lapo? Nang jeding kok lapo? Becek aku gawe dandani jeding. Temen ta. Takon arek-arek jedinge sapa sing gak tak bangun. Jedinge ranu bareng. Ya ndi sing kono ngono lho yuk. Tak deloke jeding peno ya. Ya. Kok tutono. Hah? Tutono. Lah apa nututi? Bae aku kelelep. Adalah ayo. Aja sesuwe nanti tutono ya. Kok wis tuwek kok aneh-aneh kaya ngono iku lho. Luwe wonge tapi peno iku lho jek cereng ngono lho yuk. Aku kuwatir ae. Ruwahe ben yo ngono yuk. Suntak-suntik gedebak. Ruwahe. Ono ae. Wong wis tuwek kok gak nyebut ki lho. Riko Panggring bare aku.
Aku Lurah Noto, Lurah Gedangan. Walah, Dik Lurah Noto ki narane. Wis cukup. Peno ngerti. Tekaku nang gone omah kene. Cuma aku nampa perintah Loro Mantri. Sebab Lurah Tambak Yoso iki wis gak becus maneh. Kok nagih nang gone omah kene. Pisan ping pindhone aku kepingin ndeleki lagune Sarip. Nang ndi Sarip kae? Walah Dik Lurah, awakmu tak kandhani. Aku jane yo kangen karo anakku Sarip. Gak tau mulih mbung larenan ndi gak ono tujuane. Bendina ya kaya ngono iku nggudatine wong tuwek, Dik. Pisan pindho beno tak sepuro. Tapi iki diborat pengadilan. Aku wis gak esuk nyepuro maneh barek penuh. Yuk. Ngerti beno? Aku gak ngerti tekamu mrene iki lha apa. Aku pisan ndoleki Sarip ping pindhone nagih pajak. Apa sebabnya aku aduh teko Gedangan sampe biayaan teko nang gone Tambak Yoso iki. Nagih pajak wis pirang wulan peno tempone ini. Peno gak bayar pajak. Dik Lurah. Awakmu tak omong ya, Dik. Tapi awakmu sak durung aja nganti muring-muring karo aku. Aja dipikirane elek karo aku, Dik Lurah. Awakmu nagih pajak mrene gak keliru tadi, wong aku bendina gak tau mangan. Sapa sing ngene aku Sarip gak tau mulih, mualim gak ngilingi aku. Terus sapa sing tak gawe bayar, Dik? Aku gak peduli yu. Peno sedina mangan 3 dina hari besar gak peduli. Sing baku aku rene nagih pajak. Ayo. Pisan ping pindhone Sarip ana omah agak. Gak iso gak ada duit, Dik. Peno nempori saben-saben mesti nampori. Dik Lurah. Aku teko nang gone omah kene padha ae arek Riko iki gak nguwungno barek aku. Ayo. Riko dudono ta gak? Ana ndi durunge Sarip? Gak duit Sarip, Dik Lurah. Sepulane sing akeh aja muring-muring karo aku. Lah awakmu temen-temen bodoh. Aku? Pajak. Carane tekane Sarip. Ngenteni tekane Sarip. Semoyo maneh bab perkara pajak tak bae. Semoyo maneh. Semoyo maneh. Pantes wae. Lho. Anakku Sarip. Salahe nopo kok kuwi? Kebenerane kon mulih iki mang ketemu bareng kon. Pisan aku ndoleki kon ping pindhone aku rene nagih duwe pajak. Ngerti? Lah nek sampean butuh njaluk pajak, Iya. napa kaya ngoten niku carane? Mbok sampe mbok ajar. Lah nek gak tak gawe cara sing kaya ngene, sebab aku wis ping pira teko rene. Pisan ndoleki kon gak ketemu ping pindhone mesti semoyo mbokmu. Sajane niki sanes urusan sampean, Gus. Lho, Sebab Tambak Yoso niki enten lurahe dhewe. aku wis ngerti, Rip. Apa sebabe aku ngatasi perkara iki sebab Lurah Tambak Yoso iki gak pecus. Ngerti ya? Pokoke nek pancen sampean sing nagih tetep aku gak gelem bayar. Duh, gak gelem bayar. Sebab Wah, sampean gak ngomongno kudu aku kan. Mesisan wis. Lah, nek pancen saiki Lurah Gedangan ngomong menyisan. Imbal balike. Wong tuaku mbok ajar aku gak trimo. Rip. Ojo gugah asu turu kan. Sak kiwa tengene sejati Tambak Yoso buduran kabeh. Lurah iki sukan kabeh. Arek Lurah Noto Lurah Gedangan. Biayaan teko rene nagih pajak kon bangga. Tapi nek Iya. sale. Ngadepi Lurah Gedangan gak mengkiri. Oh, setan dina iki.
Matek maneh. Bejane awak tak seret rono. Padha jengkelang padha mati jelas sing mateni Sarip. Siji sing mati Lurah Nata ya Lurah Gedangan, iki Lurah Sedayu, Lurah Sedati mati pisan. Endi Lurah Tambak Ora? Aja guyu-guyu. Mbok anggap omong-omongan karo maratuamu ya. Iya, Mboten. iki sapa? Matek maneh. Lah kok matek maneh? Nggih, Lurah. Iki aku bingung. Sebab atas nama gubernur liwat mantri polisi Jatmiko. Nggih. Kudu iso nyekel Sarip. Nggih. Cilik dadi bandan, gedene dadi bangke. Tapi kenyataane Napa? upas pirang-pirang tak kerahno, tak tembak kaya-kaya Sarip malah lakak-lakak dibedil kaya misil. Anjene arek didaya. Oh, ngelem ta? Ngelem. Mboten anjen. Pendudukmu, Matur suwun. Tembak bathukmu merotol kon kowe. Telah. Akeh wong pinter, akeh wong ngerti. Nggih. Tapi ora iso ya apa carane nyekel Sarip. Oh, Iki ngoten. sing dibingungi Gupermen iki perkara iku. Lah wong perkara ngoten mawon sampean mboten ngomong wingi-wingi. Lho, sik. Sebab wong akeh sing gumun. Nggih. Sebabe apa Sarip kok sekti? Ya, Nggih. ditembak mesti ora kenek. Mboten kenek. Nek disawang kaya-kaya ketok sak klebatan Sarip kaya iso ngilang. Ilang. Nah, iki sing dadi judeke Gupermen uga mantri polisi sing kaya aku iki bingung ngrasakno perkara iki. Lah nek kon iso buka tembung kaya ya iku sing tak arep Pak. Lah, cobi jenengan matur ket wingi-wingi, ya apa ra isane Sarip iku kecekelan iso mati. Wah, bagus. Kula kandhani ket wingi. Ngoten mawon gampang. Lurah tuwek kena gawe conto. Lho kula kok. Nek perlu diku sampe tuwek. Kali sampean rabekno malih. Oh, tak broneng gusimu kon kok. Nggih mboten. Ya apa? Ya apa ya ngene. Ngeten. Carane nyekel Sarip, terus Sarip kae seneng matek. Sampeyan kudu sabar. Lho, iya sabar ya. Sampeyan sabar, sampeyan telateni. Benjing nek pun tuwek, matek-matek dhewe. Oh. Dengkulmu anjlok tak beron. Bledos nang cangkemmu. Upas. Upas. Sing ngongkon iki aku. Oh, nggih. Iki andah aku. Kon tetep tak bebani Nggih. kudu iso nyekel Sarip. Nggih, gampil. Carane gampang. Ngono carane apa maneh? Tuwek maneh. Mboten. Ayo. Apa? Mungkin londo-londo, upas-upas kabeh. Mungkin kengken jaga omahe Sarip. Oh, ngono. Terus mantunyon kula tak pura-pura medhayo. Ya, cocok iki. Nek mpun Sarip kene jero kula jak omong-omongan. Omong-omongan. Mantun ngoten londo-londo kengken ngubengi bensin omahe. Diobong. Lah, nek mpun omahe diobong, Sarip lak katut dene jero ah. Sarip melayu, lho lah aku sing tobong. Oh. Ayo. Tetep ditindakno nyekel Sarip. Mangga. Wong wedok nang pasar. Budal jam 7 esuk sampe meh asar gak teko. Engko nek wong lanang muring-muring jare wong lanang ngecemes. Diuring-uring gak ndek perasaan. Kate geger karo bojo gak pantes dirungono santri-santri sing nok mburi. Nang pasar tah minggat. Jenenge wong-wong diumbar-umbar yo gak ndek perasaan. Nggo teko-teko nesu, teko-teko muring-muring. Ape geger yo gak pantes.
eling-eling wong jenenge santri nuk pondok sakmono kae. Nek gak diseneni ya gak ndek perasaan. Meh asar. Udah jam 7. Gak teko-teko. Lah apa nek mulih? Gak kurang magrib nek mulih. Tak-takin dhewe kono. Masa tagih-tagih ndi? Isin aku kan, isin aku. Kaya dhuwit bandeng sing nang pasar sepanjang Pasar Sidoarjo iku sing ngutang aku apa sampean? Wong sing ngutangno sampean kok sing nagih aku. Terus peno muring-muring, teko-teko merengut. Iku jalarane ya apa, kawitane ya apa? Aku isine gak kepara nagih nang wong. Kopengku ki lho kopengku isin aku nek ngrungokno omongan sing gak iku. Lah isine ya perkara apa? Ya adik peno iku. Angger wong ngomong nek adik peno ku nek kono-kono senengane gelut ambek wong, ngajari wong-wong, mateni wong-wong. Lah peno ku lho ya. Santri peno sakmono kae ndedek wong sakmono kae iso. Nuturi adik peno dhewe gak iso. Nek wong sak sepanjang ngomongno sarip mateni wong, nek kupingmu berbeken ngaliyo nagiyo nang pasar waru, aku lak wis ngiringono bolak-balik. Padha ae. Pas no pasar waru yang ngono omongane wong padha ae. Mulane metu talah. Aku ora ngurus perkara sarip. Aku sing tak enteni iki duweke lho. Duwike bandeng iki wis cukup apa gorong? Nek mun nagih iku wis entuk apa durung? Wis lunas tak gorong utange wong-wong, nang tak gawe kulak nener maneh. Kok ngurus sarip? Aku gak nagih. Gegrisen omongane wong aku. Lah gak nagih terus meneh sing dikulak nener iku apa? Ya babah peno tak gin dhewe kono nek butuh dhuwit. Wong kok sing dirembuk sarip. Tak gin nadine pun aku nek iso ngrungokno dhewe. Lah nek biyen sing ngutangno iku aku ngono ya aku sing nagih. Alah, masih diutangi ya ngerti. Nek pun aku bojoku. Masih aku sing nagih sepno sing nagih padha ae. Ya ora pantes rek, mosok jenenge Yai Mualim turut pasar nagih dhuwit bandeng. Karo maneh wong sak sepanjang ngomongno sarip, wong sak pasar waru ngomongno sarip. Peno iku krungu dhewe tah tembung jare. Lah ya Kang Mualim, nek aku kopiku gak krungu dhewe lah apa aku ngomong ambek peno, wadol peno iku. Ambakan sarip kok mbok pikiri, nek sarip iku kumpul sak omah melu aku. Nek gak dolan gak mikiri aku. Wong areno tambah osok. Lho, Mbok. Ya Allah, Mbok, Dik. Lho. Ini apa, Mbok? Gimana? benjo Ini apa sih, Mbok niki wau lho? Mbok jak nang mburi. Ambe nono ndok-ndok banyak kan Mbok. Jak nang mburi. Monggo Agus, jangan mangan. Jangan mangan-mangan. Ya Allah. Ora tau rene sepisan gawe goro-goro seperti. Wis benjo kabeh. Gosong kabeh raine Mbok. Bathuke mblabar getih. Ngono ku mung kene apa, Rip? Diajar lurah gedangan. Lah perkarane apa? Pajak. Pajeke apa? Ya pajake omah. Tambak barang. Tambak barang iku saja. Sing ngajar lurah gedangan. Lurah gedangan. Ora sumbut ambek. Ora sumbut ambek lanangmu, ora sumbut ambek kesuwurmu. Lah wong mboke diajar lurah gedangan lurah noto sampe benjo kabeh. Kon kok jegedhek. Sarep. Ngono kok urip. Ora ana kon, gak ana aku, nek gak ana mbok dhisik. Pepunden. Kok jajal aku apa? Ketok mbokku aja katik kok diajar kaya raja kaya benjo kabeh. Dijiwit selagine mbok krasa lara. Lho, musuhmu alim. Piye?
Yo, lele ora kaya dapur ramu. Dulur tuwekmu sapa? Ya peno. Winangka gantine bapak. Perintah agama murid. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. Lanas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal akibatu litaqwa. Perintahan keluargamu nglakoni salat kanthi sabar. Dudu aku njaluk rezeki karo kowe menungso. Nanging aku sing menehi rezeki marang kowe. Siji. Nomor loro. Nek kowe ngakoni aku wong tua teges kowe anakku, ngarep kowe wis kandha aku gantine bapak. Perintah Kanjeng Nabi Muhammad. Nek duwe anak umur 7 tahun kudu dipelajari salat. Nek 7 tahun gak gelem salat bocah kudu dikasar. Sampai umur 10 tahun gak gelem salat bocah kudu digepuk cek gelem salat eling nang Gusti Allah. Rehne kowe anakku sampai tuwek gak gelem salat tetep kowe tak gepuk. Bajingan niku. Perintah agama. Perintah agama. Bajingan kowe. Gak mandi dituturi menungso iki. Isin-isin wong tuwek. Mualim. Cak, gak. Gak. Bajingan. Wong tuaku iki termasuk mbokku. Iki gak tahu. Cilike nyeneni aku, gedene ngajar aku. Atase kon dulur. Wani ngampleng aku. Apa perlu dinane iki kok tak pateni kok dulur. Ojo, Dik, sing sabar, Dik. Ancen yo ngono ku watake kakangmu. Dik sare pojok, Dik, temen sing sabar yo, Dik yo. Aja ngono, pikirane aja dak aku. Wong tuwek gak kena gaji. Iya, Dik, tapi sampean sing sabar, Dik yo. Nah, Aja ngomong ta lah, dipateni wong jongor. Dan nek kon ngekei mangan aku ngono maneh. Oh, ambemu gak nyecet tambahan. kowe iki pancen gak kena dituturi menungso. Wajine. Iya, tapi Kene ae. Malah wajingan rek dituturi menungso. Saya wis jak odo direwangi, Dik, adik. Oh, dilukas dibedel polisi kowe. Gak kencok. Cari pojok tukaran nek iku dulurku, Nak. Aku iki tutup ana. Wis sabar, Dik. Yo. Ono apa sih? Kok rame ta? ya cacak dhewe iki lho. Cacak dhewe. Wis, saiki ngene, Cak. Terus terang ae. Sementara iki aku titip mbok. Sebab aku dadi ubur-uburan Superman. Wis minggato. Aja pisan-pisan kowe mancik omahku, sampai kowe gorong tobat mancik omahku tak pel ping 17. Mbok. Pangestumu tak jaluk, Mbok. Ya, sementara iki penono kene ae. Ya pendonga peno tak jaluk. Sarip. Awakmu teko temen karo mbok ta, Nak. Mbok turu bari kangen karo awakmu, Nak. Anakku tak boti awakmu, Rip. Aja pisah karo mbok, kan mbok wis tuwek. Wis, Mbok. Sementara iki nek kene peno. Butuh iki peno cek slamet. Wis minggat. Perkara iki urus aku dhewe. Ya, tak tinggal. Pendonga peno tak jaluk. Sarip. Nah, Temen awakmu teko tinggal mbok. wis nek kene, Mbok. Nang sadurunge mbok kok tinggal Nak. Mbok pesen karo awakmu. Iling-ilingin temen yo, Rip. Pesene mbok yo, Nak. Apa, Mbok? Ping pisan awakmu aja nganggo karo bojone wong gak, Rip. Kaping pindhone awakmu aja bedhek barange wong liya. Nak iku dosane gedhe, Sare. Aku gak lali bekas betoko. Wis ya, tak tinggal. Hati-hati ya. Sarip. Sarip. Anakku, Sarip. Oh!
nek nagih utang sampai jam ini. Sampai sore ini. Lah kata ya apa meneh sih, Cak? Ngene lho. Wong aku jenenge termasuk bolo mbare awakmu iku ponakan. Ya gak apa-apa Mas kon nagih sampai sore, cuma ya aja nganggo mas-masan koyo ngene. Jaman koyo ngene. Kuwatirku mbok menawa ketemu bare arek nom-noman sing ngombe kentekan dhuwit, awakmu kok dijaluki dhuwit, gak mbok kei, barangmu dirampas, awakmu rugi. Lah sak apa meneh, Cak? Wong aku dikongkon Abah. Sama lek ngerteni sih, anake Abah kan meneh lek gak aku sing dikongkon. Iya, kate sapa maneh, cuma mbok yo kandha abahmu. Awan ae utawa esuk ngono lho. Sampeyan yo ngono. Mbok sekali tempo dolen rono apa sih, Cak? Lah apa sih gak tau rono? Wis kapan-kapan ae aku ngrono sampe nang nggone papan. Sampeyan niku dintenten nang ngarepe pasar kok omong-omongan mbek maling. Oh, sampeyan iki bahaya. Ayo mulai. Cak, aku tak mulai dhisik ya. Dulina mana ya, Cak? Hati-hati ngomong sampeyan iki mbek maling-maling ngene iku. Di. Apa? Ngomong sing enak. Lho, kurang enak tau ngomong. Padha gerange awakmu ngilokno aku bajingan maling nok ngarepe pon aku Saropa. Aku lak isin. Lah kon aku tau maling apamu? Masih gak tau maling barangku tapi kon rumangsa dadi maling tak gak. Lho, nek aku gak tau iki. Lah nek gak tau apa aku mlaku kok celuk. Lah cuma awakmu mah ngomonganmu sing kebacut. Kebacut kon nglakoni. Lah masuk ngenyek aku ngilokno aku. Isin. Lho, soalnya musuh ponakan kono. Rip sarip. Jago-jago celipir kon niku. Tersinggung ngomongan maling meneh kono emosi. Kon muring-muring. Para temene wong gak patek Jawa kaya kon niku. Sak atase omongan ngono kon kok pikir. Gak ngono kon sampe ngilokno aku gak patek Jawa. Dasarmu teko apa sampe ngilokno tekan semono? Di nek menungso kon aku padha ae mangan segone. Cuma atine menungso siji-sijine gak padha. Aku nek wis ngomong tembung Jawa, kon ngerti masalah bajingan, ngerti masalah maling. Kon mosok tersinggung. Kon iku wong Jawa temen ta? Lho iya. Ngerti kon huruf Jawa. Lho, lha kene apa gak ngerti? Ana pira sih aksara Jawa? Lho, 21. Woblok kok ngomong wong Jawa. Ndek aksara Jawa iku ya ana 20. Selekor. 20. Nek kon ngomong 20, aku ngomong selekor apa sebabnya kok sampai selekor? Sebab sing siji termasuk sandangan. Nek kon gawe jeneng Paidi gampake sandangan gak iso muti Paidi goblok. Iya. Kalau aku mbek sandangan. Tapi aku tetep ngugemi aksara Jawa ana 20. Iya, aku ngerti. 20, Rip. Heeh. Ana Caraka, Data, Sawala padha jaya monggo bodhong. Bener, Rip. Tapi ngertenono kon. Apa? Nek pancen kon wis ngerti aksara Jawa. Menungso termasuk wong Jawa nek iso maca aksara Jawa teko mburi, iki kena diarani wong Jawa. Iya pancene. Iku kena digawe ilmu pancene. Iku ilmu sing paling ampuh. Bener. Lah, unine aksara Jawa diwali teko mburi, ngata bagama nyaya jadapa lawa satadha karacanaha. Iki lakonana 3 dina tapi pas sing tiba dina 40-an ampuh. Ya percaya pancene aku. Wong iso ngomong maca aksara Jawa teko mburi nek gak wong trap bajingan maling kanggo gentuk gak iso. Iki apa kon iki? Saiki tak balekno barek kon. Kon wis percaya nek aksara Jawa ana 20. Lho, saiki nek pancen mbok gawe 20 aku manut awakmu. 20. Saiki nek 20 tak joko 12 kari pira sih? Aku takon barek kon. Ya karek 8. Karek 8. Anjing surupe 8 nanti sing 12 nanti. Nek 8 nyang windu. Gak kena diarani suwindu nek gak 8 tahun. Sing 12 nyang tahun. Gak kena diarani setahun nek pancen durung 12 wulan. Pinter. Maling kok. Saiki nek 12 tak jukuk 5 kari pira? Karek 7. Anjing surupe 7 nanti, sing 5 nanti. Sing 5 nyang pasaran. Apa ae? Pon wage kliwon legi paing. Sing 7 nyang dina. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu pas. Ya.
Saiki nek 7 tak cukup 4 kari pira? 3. Anjing suripe telu nanti? 4 yang keblat. Lor etan kulon kidul. Sing 3 anjing surpe nang kemantenan. Goblokmu dadi maling. Sarip. Dindo kemanten iku ya loro, gak ono kemanten 3. 3. Loro. Ana kemanten wedok, kemanten lanang nek waline gak ono iso munggah. Ya mbok nek pancen mbokmu biyen tangkepan gak ngerti aku. Jangkrik omonganmu, Rip. Yo, kalaku mbarek wali, Rip. Saiki ngene. 3 tak jokok loro kari pira? Kari 1. Anjing surupe 1 nanti, sing loro nanti. Sing loro nyanggone sifat jakep, termasuk isan-isane donya. Apa ae? Ana awan ana bengi. Ana elek ana apik. Ana lanang ana wedok. Iku sing loro. Sing 1. Sing 1 iki butuh aku. Jawaben. Nek kon gak iso jawab, ojo dadi jagoan, ojo dadi bajingan. Iki lho Kusir Dokar Paidi. Nek sing 1 aku semoyo. Duh, Sok wulan sura teko nyang omahku. perlune apa aku teko? Gawa sandingan sing komplit. Mori 7 meter. Kloso anyar. Tak jawab. Aku gak butuh masalah ngenteni wulan sing kaya ngene. Aku butuh saiki jawaban. Nek kon iso berarti kon bajingan temen. Iki nek pancen kon meso saiki kudu tak jawab. Tak jawab. Apa? Antarane Sarip apa Paidi dinane iki. Ontang-ontamu jagoan. Kalau jagoan kilo pahit. Hati-hati. Kurang ajar. Paidi. Sampai ndai patiku. Iki jelas. Paidi ndetang pati karo aku. Di, sing hati-hati, Sarip dole awakmu di. Wis ayem aku ngene iki. Konjak Sarip wis mati ae kok. Wis aku ngene iki lho seneng. Wis gak ana sing ngurusi warungku meneh. Nek ana Cak Sarip dhisik iku warungku. Aduh, ngger ana Cak Sarip dina-dina nang warung, ngger ana wong kate mlebu mesti mulih. Tapi saiki lak wis gak ana, wis mati Cak Sarip. Tak slametane ae. Wong gak ana ae. Motor kok gak ana. Tak mulai aja. Kati selametan lah. Lu selamet ono. Tapi aku undangan. Tak Sarip tak sampean Lho, iku. pangling ta? Dini, pangling karo aku. Nggih mboten. Kula niki lho mboten nyelameti sampean Cak Sarip. Lah, Sarip sapa? Sarip cilik iku lho sing lori mari lara panas awake. Duduk Sarip aku. Ya duduk lho, Cak. Nih,
Napa Cak? Awakmu izin nang warung kono. Ya isik, Cak. Wong bendina ya nang warung aku, Cak. Paidi golek sapa kono? Ya isik, Cak, wong dina pisan mesti nang warung ngombe kopi. Aku anu ya, ngene awakmu mulai aku pesen. Nek ketemu karo Paidi kandhanono. Ya. Kandhane apa, Cak? Awakmu mari ketemu karo aku, Paidi kandhanono. Cak Paidi. Peno didolek Cak Sarip. Nek wis ketemu karo Cak Sarip jange ditokno usus ndika. Ih. Sampeyan niku lho kok ada usus-ususe, sampeyan niku lho. Tapi guyon. Walah guyon ta Cak Sarip sampeyan niku lho. Iya, aja lali bekasku ya. Gak Cak Sarip. Ya apa? Cak Sarip. Aja gopo-gopo. Wedi aku Cak Sarip. Aja wedi. Cak Paidi. Sampeyan digoleki Cak Sarip. Nek wis ketemu napa mang? Jange ditokno usus ndika. Tapi goyan ya mang. Iya. Cak Paidi. Heeh. Sampeyan digoleki Cak Sarip. Iya. Wis ketemu jange ditokno usus ndika. Tapi goyan. Iya. Pinter wong anjane sinden. Heeh. Iya. Sampeyan digoleki Cak Sarip. Nek wis ketemu kate ditokno usus ndika. Iya, wis ya kandhanono ya. Heeh. Apalno barek mlaku. Paidi. Urung-urungane sumbar. Dokar tengah pasar mesti cerita ngandani wong-wong nek Sarip mati sing mateni Paidi arek kulon kali. Tapi sing hati-hati, kon hutang pati karo aku. Esuk ketemu mati, esuk sore ketemu sore mati kon. Sak joke aku ngermo. Marung kok ngermo. Kon ku nek yamin iki aja tengok-tengok nek warung dhisik. Mergo warunge gurung tak dongani. Nek wis tak dongani kon tuwa. Bu. Donga apa maneh sih? Wah ya wis ini kok adik donga-dongoan. Ndi ana sih wong kok ngene iki adik donga-dongoan? Entesel iki nek tak dol 4.000 kon iku. Nang jero kono sik. Iku ditata sik anu kompor-kompor jumet. Sumet apane wong gak ono kompor ngono kok disumet? Kon nek mbantah tak pecat lho kon. Oh dewan kok tambah pecat-pecat babak mari minggat ae. Oke, iku dibinakno iku sapine kok diritno sik. Arek kok tipis-tipis kayak triplek. Marung nek gak takek kaya ngono-ngono iku, gak tapek laris saiki. Mangan takek sing rada ayu-ayu ngene. Nek warung kono gak kalah karo warung wong temenan. Kopi ae amrih wong iso betah melek, kopi tak kei Rivanol. Roti tak kei panili cek enak. Rawon tak kei panili cek enak. Dungaren kok klemis. Lho, Daipi. Daipi sapa? Awakmu Daipi. Paidi. Lah wong kuali ae kok. Kok kuali kaya gak cocok. Dengaren di. Lho, kangen barek peno aku. Oh ngono ah. Ya iya. Ya mampira nek kon munggah nang dhuwur mampira. Lho nek munggah dhuwur iki bendina cateran kemanten. Iya. Wis kondang, ya sih. Dokare Paidi. Mosok kuat dokarmu nang Watu Agung ngono. Lho. Ya kuat ae peno iku ya apa? Ah kemeruh. Nanti Aku ki sak joke manggon ndok main Joto iku. Joto sapa? Joto Watu Agung iku lho ngene Jumaiyah. Lah apa peno kono? Lah apa? Lho, Jumaiyah kan bebekku. Bebek teko ndi peno iku, Kang? Teko Kang Din. Den sapa? Mbok den apa iku? Peno kok dungaren lho, kelemis kok dungaren. Lho. Lho ra.
Ate mampir dulu ae. Iya. Nggih. Enten apa, Lurah? Iki lho. Gus, Ngerti? kok piroan ini kira? Lho. Ndikane tasik tedas. Wah, kowe Lah. Iki anyar. anyar. Ah? Tas mudun. Oh, tekan ndukur kono. Kon ndukur pindare. Gelasé ndi, Rek? Ngene, aku Gelasé lho kok rasa. aku gak perlu marung dhisik. Mok nyampekno ae undang-undang tekan ndara Gupermen. Ki ana undang-undang anyar. Isine undang-undang. Marung ya marunga jam 12 kudu tutup. Oh, nggih. Ya, Marung nggih, oleh marung. jam 12 kudu tutup. Jupuk gelas tengkas. Oh, joko gelas mania. Kalah ya kok. Mboten. Ya apa sih? Marung Marung ya. bebas. Ah. Marung ya marung, pokok jam 12 warunge kudu ditutup. Tutup. Nggih, beres. Sakjenono ya dia. Seksi kula Pak Lurah. Aku gak iso suwe aku ngelilingi nang warung liya. Ya apa nyulaku. Pak Lurah, pun ngoten, sampean niku pun sepuh. Tegas ah. Lah iki anu ya gak tedas ya tak emut lah padha. Lho, yen apa? Gak tedas ya dimut susulane dhewe. Lah gepuk kerupuk ta. Sampeyan mboten leren dhisik ya? Mboten ngasu-ngasu mau lho sing enak niku. Sampeyan ngasu sik punya menten. Niki pun jam 11 bengi. Ngono lah. Arek nom-nom ae lho kon keliling, sampeyan istirahat mriku. Anu Titi, emang Sampeyan milih sing ndi enten Pak Lurah? Salah situ layanono aku rek. Hati-hati. Sing cocok pundi sing cocok? Hati jam lebuti Pak Lurah pijetan. Iya. Wah, semaput kau nambah aku. Kecilin. Ayo. Hati. Sampai digoleki Cak Usus. Usus sih. Kamu lanjut pisan. Ikut ditata-tata ya. Nggih. Cak Paidi. Sampean digoleki Cak Sarip. Nek wis ketemu, jange ditokno usus ndika. Gak apa-apa anak menoi. Emang? Kon ku ngomong tak gremeng. Sampean Cak Paidi. Kon ngomong apa kan niku? Mang lho ana Cak Sarip ngomong kongkon mesen omongan. Cak Paidi. Sampean digoleki Cak Sarip. Terus? Nek wis ketemu, jange ditokno usus ndika. Nek ngono setoran nang ngene Abang Isor iku gak gule. Wah niku ngomong apa, Mak? Kon niku. Kon niku mari kesacar rakyat nimang lho tangan. Bareng Sarip wis mati kok kon ngetokno usus-usus. Iya ta? Ya iya. Sarip wis mati. Ya sapa maneh sing mateni? Kawang aku mau ketemu dikiriki pesen ngene, Cak Paidi. Sampean digoleki Cak Sarip, nek wis ketemu jange ditokno usus ndika. Ketemu temen aku niku. Nggih, Pak. Wis mah. Didi. Rono mah. Wah niku ngomong deleming kok niku dadakno. Iya. Oh, guyon di guyon. Oh Sarip gaone wis Sarip bakul kerupuk iku aku. Menang Sarip bakul pentol. Ya wis. Rono, masak kono. Oh, Enggak, kan nang gak balik-balik. Anu, di kon mulya mari di kok aku perasaan gak enak di. Lah apa peno warung iki bebas kanggo umum. Iya. Wedi apa peno iku? Wedi usus iku mah lho di. Usus digoreng ngono ya enak. Kok wedi-wedi barang peno iki. Lho, Rip. Dawa umur murid. Tas dirasani anakku Mang. Aku perlu karo Pak Iki. Gak karo aku. Di, Apa? golek goreng jembar dedek aja nang kene di. Apa Rip? Goreng oleh plaris di. Nek panjang aku salah aku perlu ya sepuro. Sing wis ya wis, sing durung ae padha diati-ati. Iya. Paidi nek mati mapan. Arek-arek golekno bantal rek. Ana apa iki? Ana usus. Kok sampe menengahi kaya ngene iku? Alah lambemu cerewet iki lho usus lho gorengan. Masih ngono ya ayo ditutupno di.
Ya ditutupno, Dik. Lho, ana apa? Turu. Ana apa iki? Oh, lah kok metu kecape? Mendem. Lapor. Sampeyan sing lapor, wedok-wedok kuwi nang kene lapor-lapor. Lah sudi sampe silanan. Kon lapor ayo diterusno titik Mang. Tolong. Ya apa rek iki rek? Durung oleh praris. Kenapa ra? Enten kedadosan. Enten usus brodol. Celometan. Mboten Ndara Mantri. Omong karo sapa? Kali Ndara Mantri. Ndara Mantri Polisi. Nggih, Ndara Mantri Polisi. Anak Masih Gopermen Londo. Nggih, kula anak tembaga. Lho. Lambemu urung tau diseksali. Mboten Ndara Mantri. Ampun Ndara, ampun. Ampun. Tak takon. Era, Non. kedadian iki wis suwe apa lagi? Nembe niki pun kula kandhani. Aku lak wis ngomong ambek awakmu. Nggih. Kedadeane ngene iki apa iki? Rajapati. Nggih, Rajapati. Sing mati sapa? Niki Paidi. Sing dipateni Paidi. loro. Tunggal. Lho, celometan lho. Mboten setunggal Ndara, sumpah setunggal sitok tak niku Ndara. Sing mati sapa? Paidi. Sing dipateni. Paidi. Lah loro kon celometan sih. Oh, setunggal Ndara, muncrat. Ora usah benakno iku. Nggih muncrat kabeh. Tak baleni. Nggih Ndara. Sing mati sapa? Paidi. Sing dipateni. Lho, lha niki lho sing salah. Mantri polisi gak tahu salah. Tapi luput. Mboten ngoten. Ya apa? Sing mati Paidi. Heeh. Sing mateni, Lah ya iku. sing mateni sangkrip. Lho, Sarap. Sarip. Sarip. Rah, Nggih. pendudukmu gawe Rajapati. Nggih penduduk niki Ndara. Lah kon kok malah klambimu kok teteki terus sewekmu barang celanamu gorong kok seleretno. Anu, kurang titik kok ni wau. Kurang titik, tapi sing salah lakon. Salah apa? Aku lak wis ngomong Nggih. undang-undang anyar. Nggih. Marung ya marunga jam 12 kudu tutup. Lah apa semoga undang-undang. Lah nggih. Ampun Ndara. Mbok rungokno undang-undang. Sampun kula niku dadi warga sing apik. Hmm. Marung ya marung jam 12 warung ditutup. Pun wis jam 12 wae pun kula tutup. Bener. Nggih pun. Terus jam 1 kula buka malih. Hus. Ora oleh. Jam 12 tutup maksudnya ya sampai esuk. Lah apa jam 1 kok buka meneh? Lurahe mboten ngomong sampai esuk jam 12 kudu tutup. Nggih jam 12 kula tutup. Nek mantun ditutup mbok oleh dibuka malih. Gak oleh. Lho, Jam 12 iki apa ae iki? anu niku sing tengane godhek kula durung tutup. Niki dagangan. Niki pelayan mriki warung. Pelayan. Nggih, nempel ta? Oh. Pelecehan kon. Lah apa Ini. mantri polisi mbok kon nempel coro-coro ngene iki. Oh. Nggih, sampean bedil mawon lurah ini. Mboten. Le. Ayo ditutupno rek. Lah. Tutukno iki perkara sarip. Nggih. Menisan ora usah iki kok wis lisan ae. Nggih. Sapa sing kira-kira sampai saiki urung ana sisik melik yo apa sarip iso kecekel utawa iso mati. Nggih. Ngeten Ana mawon. mesti ngerti riwayat-riwayate tentang sarip. Lah, sarep niku lak penduduke niki ya. Mesti sing ngerti ya lurahe. Duwe apa ngono lho. Niki ngeten mawon. Sing luwih jelas malih dereke lak tasih enten. Ana dulure. Nggih. Apa? Lah mualim niku. Lah monggo bareng-bareng mriko njaluk tulung mualim. Gak kongkon rene ae. Ngoten nggih. Kula celuke. Nuwun. Ayo engko tuk-tukno rek. Ayo arek-arek tutuk rubuk kabeh. Ayo. Iki kono. Pak. Pak sapa sampean jenenge? Kula Pak Kacung, Pak Kadung. saking Pecalukan Gang 7. Oh. Awakmu sementara iki Nggih. tak berhentikan olehmu marung. Ya. Ora oleh marung saurunge ana izin teko Gopermen. Nggih, Gupermen. Ya. Nggih. Dadi sementara awakmu nyambut gawe liya dhisik. Ayo. Pak Lurah pundi jeluk mualim mau. Oh niki dulure niki. Niki dulure sarap. Sarap. Ngomong padeng pecotot. Sarip mati dipateni Paidi. Walik. Oh nggih, Paidi mateni Sarip. Sampean Cak Mualim. Nggih. Niki dulur sampean gawe untran-untran
teng wilayah Onder Distrik Sidoarjo. Nggih. Geger perkara Sarip. Lajeng mateni wong, ngerampok, maling, begal lan sak panunggalane. Mumpung durung korban iki saya akeh. Sing sipate Sarip selalu mengadakan pelanggaran hukum, kula njaluk kalih sampeyan. Yok napa kok sagete Sarip niku sekti, lan yok napa sagete kasektening Sarip niku ilang. Jarene sampeyan dulure. Utawa ngerti yok napa Sarip kok saged sekti. Cekak aose pengapesane. nggih nggih. Nang dipateni nang pun nang buyar ngoten lho. Oh ngoten. Oh ndang buyar. Kula nate diceritani kalih mbok Sarip niku sedina mati ping 7, nek tasik krungu swarane mbok, tasik saged urip malih. Sagete mati. Sagete mati. Gak sik iki kok gak tinemu nalar. Nek mboke Sarip bengok krungu suarane umpama Sarip mati urip maneh. Iku bener kan? Nggih, kabare ngoten Kula namung diceritani mbok. Kula namung diceritani mbok. Nek kula critakaken maki keduwawa mboten sampe rampung. Umpama saiki Gopermen njaluk matine Sarip kuwi apa? Carane gampil. Kula niki nggih namung tembung jarine mbok. Sarip iso mati nek dibedil ngangge pelor kencana sing dibacem kalih lenga babi. Awakmu tega apa Sarip tak jaluk pati uripe? Lamun kula mboten tega mesti kula ndika pidana. Ya. Nek ngono awakmu bantu tugas-tugas pihak Gopermen sing kepengin nyekel Sarip mati utawa urip. Kula sanggup nyepeng Sarip. Tapi kula tetep nyuwun bantuan jenengan kiting saking wingking nek kula gedeser Sarip ndika tembak kalih speler kencana sing dibacem kalih lenga babi. Dhisik ana laku Pak Kadung? Nggih, Pak. Sementara warung ditutup. Nggih. Aja buka nek ora ana izin teko Gopermen. Niki jisime di Upas, celuk wong kampung ngangkat jisime Paidi. Monggo. Ayo. Pun, monggo jenengan tuntaken kula. Sarip. Wis mbok rika tegakno Sarip. Menawa wis ditiwancine, Cinara ing Gusti ingkang pinasti nek Sarip kudu mati papan kene. Aja sampe bengok. Nek bengok tak katutho pisan tak tembak kaya Sarip. Wis mbok, cek gak gawe kesro terus ya mbok ya sepurane sing akeh. Aku buka wadirika, buka wadine Sarip. Luputku sampean sepuro kabeh ya mbok ya. Mbok, salahku sampean sepuro ya mbok ya. Tegakno Sarip. Gak liwat ayo dikirim donga muga-muga disepuro dosane. Ndoro. pikir bener awakmu pancene Sarip lakone kaya ngono, Nak. Ya wis gak apa-apa awakmu nek lila tega karo dulurmu ya, Nak. Sakjane gak tega, Mbok. Tapi timbane Rika kok dihukum gantung karo Ndoro mantri polisi, aku sakno barek Rika. Ndoro. Nek Sarip sampun kecepeng. Cak Mualim, Nggih. Gopermen matur nuwun karo sampeyan. Sami-sami, Ndoro. Sing wis negakno dulur sampeyan Sarip Tambak osok.